Dan itu ya nyuwun sewu, menyebut istighfar itu hanya di antara. Sekarang banyak kiai yang hanya gerakannya ngajak istighfar. Bagaimana bisa? Misalnya ke istighfar terus mbokmu ra duwe duit mbok barno. Wis ngerti sirahe ngelu ra butuh kok obat. Astagfirullah, astagfirullah. Cok, aku sirah kula, astagfirullah. Lah, itu resiko tasawuf tanpa fikih. Makanya kacau, tatanan menjadi. Tapi yang benar kan enggak? Ibumu tuh obat, periksa no. Kemudian bersamaan dengan itu kita masih istighfar karena kita tidak pernah sempurna iso ngelakoni hak-haknya ibu. Padahal ibu kadang mau tindak ning sawah, mungkin wong sepuh, jenengane kadang delok sawah, enggak mobil. Ya cah dalemku tak bisa gitu. Misalnya cah dalemku kok ibu lagi seneng, perkarane ndalah yang diminta bantu cah dalemku. Padahal waya tugas di saya, tetap tak akan ngalahkan. Kalau ibu menghendaki kamu, meskipun kamu tugas di saya, menangkan ibu. Guiling-gilingan kalau kita ini hormat. Itu fikih. Jadi kita mengimplementasikan al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu di bawah telapak kaki ibu. Maknanya paling gampang adalah keinginan kita, kita runtuhkan semuanya demi keinginan ibu. Setidaknya ada aplikasinya. Kalau bahasa komputer itu ada aplikasinya. Mau maca hadis iku tapi jebule. Ya mobil sendiri, digo ibu. Piye to? Pengajian. Ke pengajian itu golek duit, nak ngurmati ibu itu malah karuan swarga anak-anak. Kecuali pengajian ikhlas, anak ikhlas ya ora ngamuk digo ibu. Kowe cah nom misalnya pe pengajian mobil digo ibu ubal lah kena ujek nom. Isin aku kiai, isin meneh ora taat. Wah, anak-anak. Mareni watak niku mareni. Maka fikih itu penting karena itu yang bisa bikin standar, apa? Bisa bikin apa? Standar. Fikih jelas aturan mainnya bahwa kita jauh di bawah ibu. Sehingga wujudkan dalam aturan hidup ya tadi misalnya khusus ibu nggak usah pamit. Kalau candalem diceluk ibumu menangkan mengalahkan diri saya sehingga Allah pirsa kalau orang ini luar biasa. Benar-benar al-jannatu tahta aqdamil. Sidatan sing dadi barang sing repot noli suwe akibatnya krana eleke akibat. Jadi misalnya untuk duit akeh atau kenal pejabat atau kenal di atau apa yang kira-kira potensi jadi dunia itu dianggap musibah kok bisa berat. Iya, sampean ora kenal jeksa iku enak, tapi nek kenal jeksa kenal hakim, ora mbok kandhani kon adil malah repot. Ora kenal menteri sosial enak, kenal menteri sosial kenapa ndak kamu ingatkan ngurusi yatim piatu malah repot. Nek ora kenal ini kan enak. Misalnya gue ra di duit kan gak kena hitop macam-macam, gara-gara di duit kena hitop, gara-gara kenal pejabat kena hitop. Jadi kalau dia kena sesuatu yang duniawi, maka takut itu menjadi akibat sing repot. Yaro huwa balan ay siddatan disuil akibat. Dia kalau makan halal sekalipun tidak berlebihan karena takut jangan-jangan di antara yang dimakan itu haram. Karena tadi cara fikih sekali tidak berlebihan, maka kalaupun haram itu nanti bisa halal karena kadarnya darurat. Karena kayak ijazah dadi wali, wis tak jamin mesti dadi wali asal ke kuat. Kowe sedina iku aja mangan, syukur-syukur 40 dina aja mangan. Kemungkinane loro, wali atau mati, paham? Asal dadi wali nggih napa? Mati. Tapi itu bagus. Bagusnya adalah umpama lauto bakol ardo haramun, andaikan bumi ini semuanya haram, maka yang kamu makan tetap halal karena kamu makan nunggu kadar darurat. Dan kita secara kaidah ad-darurat tubihul mahdzurat. Jadi misalnya kue nak ramangan mati, anane daging asu atau anane batang, halal to ora? Halal karena darurat. Begitu juga umpama halaman akhir bener-bener kabeh haram terus manganem kadar apa? Darurat, maka otomatis halal. Maka kalau halal terus otomatis jadi wali. Tapi problemnya nek ora bakat wali, ramangan lesu, bojo ra krumat, anak ra krumat. Terus gremang-gremeng jenis ra bakat wali. Jadi semulane biasa wae. Mergo wis ra ono pilihan. Kayak kowe kan ngerti tirakat sitok, kayak wong sering dalail ya apik, tapi biasanya dalail so ngapa-ngop serapati krumat kabeh keluargane. Lah sing ora tau dalail ya men mangan ae. Dadi wis zaman akhir wis repot. Lah sing apik piye Gus ora piye biasa wae, biasa wae. Sing bakat dalail ki monggo, sing ora bakat ya monggo, ora usah ambisi dadi wali, pokoke urip ngono. Oke, urip ngenteni mati, bar mati ngenteni swarga neraka, engko nek ning neraka ya ngenteni mlebu apa? Swarga. Nah, lan nek swarga ngenteni apa? Bi husni muamalatihim krana apike muamalatin nas ma'awi sertane Allah. Tapi waya rolan ningali sapa wong nafsu wa dhewe wong ditingali kot halakat ingkang teman-teman rusak apa nafsu. Melihat orang lain itu selamat, tapi melihat dirinya enggak selamat. Sama itu untuk melawan egonya, untuk melawan takaburnya. Cara melawan takabur ya misalnya melihat orang lain itu selamat, melihat dirinya itu tidak selamat. Tapi itu tadi tentu ini dalam konteks melawan takabur. Ya saya ulang lagi, ini hanya dalam konteks melawan apa? Takabur. Tapi kalau kamu punya perasaan itu kemudian malah suudzon mbek pangeran, kemudian hidup kamu tidak pernah syukur, maka tidak boleh. Tetap kita nampak alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Perasaan kita dengan Allah adalah matur nuwun Gusti jenengan kok maringi hidayat kula. Umpama mboten jenengan paringi hidayat, kula tidak mendapat hidayat. Sehingga kita juga tidak boleh berlebihan melihat orang lain benar, kita sendiri yang salah. Kalau berlebihan juga nggak boleh, nanti takutnya kita tidak pernah syukur. Tapi melihat orang lain salah, kita benar, ya nanti jadi takabur. Bolak-balik sebenarnya biasa wae. Ya kok sampean biasa, gak jelas. Ngerasa bener ya ora, ngerasa salah ya ora, soe wae mangan-mangan, wae rokok-rokok, wae angop-angop wis pokoke ngerti-ngerti mati wis suwe akeh. Karena apa ya? Wong ra bakat wali kandhanane angel ngono dadi ya angel. Nak wong bakat wali kan sing biat ya gampang, bathuke sono nure jadi ana alamat. Karena tadi kalau terlalu kula bolak-balik kancane wong khusuk waroi. Angger ketemu kula astagfirullah Gus, dunya wis rusak. Muni astagfirullah tapi ngukumi wong liya rusak. Bodho yo rusak dhewe bodho. Karena yo ora bakat wali. Ada orang yang selalu merasa syukur. Alhamdulillah aku di bojo, di dhuwit ngene. Keterusan mlete. Syukur nek keterusan yo dadi mlete. Sopan nek keterusan udah dadi frustasi. Jadi angel jam urip iku manjenan. Tapi nek biasa ngene iki ora ono hukume. Mergo hadayan-hadayan itu apa? Apa wae ra dianggep pangeran iku jenenge hadayan, rondok. Hadayan iku sak ngisore majrun pas. Iku malah penak, mergo apa ya? Ya mau urip mau ngenteni napa? Mati. Ini penting kula terangno. Imam Ghazali sering mendakwakan misalnya Abu Dzar punya pendapat apa? Falam yakun ahadun nas-sahabah, semuanya ndak kayak Abu Dzar. Kamu jangan kira yang dikatakan Abu Dzar semuanya harus kamu lakukan dari Imam Ghazali. Karena ndak semua sahabat cara berpikir kayak Abu Dzar. Begitu juga tentang Umar, tentang Utsman. Makanya dawuh Imam Syafi'i, qaulus sahabi laisa bi hujjatin. Dawuhnya sahabat itu bukan berarti harus hujjah yang mengikat. Bukan karena ndak benar ndak, tapi karena piye-piye sahabat itu ya duwe kebaikan sing kebetulan menjadi jatah atau malakah atau wataknya masing-masing. Kayak ngaji saya tadi malam, Abu Bakar ditakdir kebenaran tertingginya dalam husnul adab dan layyinul janib, orangnya sopan, raqiqul qalbi, hatinya halus. Tapi nyatanya ketika Rasulullah Abu Bakar sudah Islam, tidak ngalap cukup, tidak iktifak dengan Islamnya Abu Bakar, karena masih disiksa, diintimidasi oleh orang kafir. Tapi Rasulullah ketika melihat kegagahan Umar, petarungnya Umar, Nabi dungano Umar masuk Islam. Dan Nabi tentu tidak ingin Umar terus jadi lemah gemulai. Ojo kok saiki preman pasar tobat terus nyapu masjid, wah ya repot. Sajane tetep ning pasar, sing saiki gak jaga wong sing ganggu wong ning pasar. Ya, tapi problemnya misalnya ngono tenan kumat meneh. Dadi sakit. Tapi sajane terus ning masjid iku ora pas. Wong selawase ganggu wong kok bareng tobat terus nyapu masjid tetep ora wong sopan. Bareng ora sopan terus tingkat garange ilang, bareng ya repot. Dhisik ora ngono, tapi dhisik iku Umar bareng dekne masuk Islam tenan. Omahe Abu Jahal bulab didorong ke ganggu Rasulullah Muhammad tak bacok. Wabe diparani. Akhirnya sing dhisik ganggu Nabi terang-terangan, saiki sing ganggu delik. Bareng delik iku fasda bima tu'maru wa arid anil musyrikin. Terus Nabi wani. Umpama Umar Islam terus alus pisan koyo Abu Bakar menawa batin Nabi lah tak go opo. Aku wis duwe Abu Bakar, kira-kira pikirane Nabi ngono. Preman tobat biasa ganggu ning pasar bareng tobat ning masjid nyapu. Penggantine wis ning pasar meneh. Paham? Tapi nek dekne tetep ning pasar tulisi soleh baru. Gawe jaket apa? Orang soleh baru, siap mengamankan pasar. Jos kan? Ya tapi ya mau tobat lamat-lamat ngene iki ya potensiku. Bareng dene tobat ra tau di dhuwit karo anak buah lho iku kok mel-melane kok di dhuwit. Ah balik neh. Jadi angel-angel, yang penting tobat sebenarnya, yang penting tobat. Cuma sajane standar tobatnya ndak seperti itu. Tapi ya yang penting tobat lah. Masjid-masjid lah, masjid-masjid kiai lah, yang penting tobat. Tapi sebetulnya ndak seperti itu. Dulu ketika siapa itu Wahsy tobat tuh gitu. Dia ditakdir orang yang membunuh Hamzah, habbun nasi ila Rasulillah. Terus dia bersumpah saya akan membunuh orang paling dibenci Nabi dan yang paling merugikan Islam. Terus ini ditakdir mateni Musailamah napa Al-Kadzab. Dulu ketika Khalid jadi panglima perang, dia juga yang menjadikan perang Uhud wong Islam kalah. Terus dia bersumpah ingin jadi panglima yang cakap untuk memenangkan pertarungan umat Islam. Jadi fair. Nah, ini mau preman pasar bareng tobat nyabu masjid terus sopan, garange hilang. Ya semoga ditampa pangeran ya apik tobat. Cara aku kok jadi pemandune takon ning pasar. Tapi masalahnya mau potensi kumat ora ngono. Tobat ku ya lara. Yes biasa wae, penting wis. Saya ulang lagi ya, Dawi Imam Ghazali dalam Maqalatus Sahabah. Tidak semua sahabat kayak Abu Dzar, tidak semua sahabat kayak Utsman. Sebenarnya gini, kebaikan selalu kebaikan, meskipun ada sahabat yang nggak sreg dengan kebaikan itu. Misalnya Hakim bin Hizam, itu pernah nyuwun sewu rontok murahan mentalnya, pernah minta Nabi dikasih, minta kedua dikasih. Bareng minta ketiga Nabi agak duka, tapi ya duka didik tentu Nabi karena orang yang luar biasa duka didik, takdib. Makanya bahasa Arabnya duka itu takdib. Sawangannya duka tapi niatnya marai toto kromo. Makanya bahasa Arabnya duka itu apa? Takdibun, marai toto kromo. Jadi adaba yu'adibu takdiban. Terus Nabi ngendikan, ya Hakim, dunia itu memang enak. Jadi nak ono wong seneng dunia terus jaluk-jaluk ya wajar jadi dunia enak. Tapi nak kowe jaluk terus sebenarnya akhirat kaza wa kaza. Maksudnya terus masyhur. Ora duwe daging raine terus gini-gini. Nabi pokoknya sempat mengingatkan. Terus Hakim, fawwah saya tidak akan minta selawas-selawas. Hakim bin Hizam itu bareng sepuh. Itu beberapa kali diparani Abu Bakar, ditawani duit gak gelem, dikai Umar gak gelem. Bahkan dekne ketika sepuh wis kadung numpak unta, pecute ceblok. Iku pemuda-pemuda do mlayu kepen njupukno dekne ora gelem. Mergo aku wis janji mbek Nabi ra bakal minta apapun. Masuk sekedar minta tolong pecute ceblok. Tapi tidak semua sahabat seperti itu, karena tadi nak keterusan ra tau jaluk kanca, jaluk wong, jaluk keluarga. Engko nang jebule koyok wong liya. Nak koyok wong liya ora ana muanasah, ndak ada keasikan berteman. Akhirnya misalnya korek, kang jupono korek ra gelem jupuk dhewe. Apa ya? Misalnya mertamu gone wong berhubung ngongkon jupuk asbak sungkan golek asbak dhewe malah mlebu kamare wong. Wah perkara golek asbak. Pokoke apa-apa nak berlebihan iku elek wis ngandel kula. Kok jagongan berlebihan elek akhire ngrasani wong. Ora gelem jagongan kok atine ujub. Wong kok jagongan ae kaspo hazayan. Wong nganggur kabeh sing bener ya aku tengok-tengok malah dosane ujub. Wis biasa wae lah biasa. Sampeyan wis bener. Ya sesuai kelasmu maksudnya sesuai. Pokoke urip ngono apa? Aku iki pangerane apa ning donya nggih urip wonten mawon Gusti. Lah rencanane piye? Mboten ada rencana kan alam rubiati ka urusan tentang jenengan. Insyaallah sedap ta pinter ge cung. Tapi ada kowe ning donya apa? Noto Indonesia Gusti ben piye sejahtera makmur. Malah digojok. Memang kamu donya apa? Donya rencana aku tak rusak ada gua. Biasa wae apa? Kecuali ngene, kepengen sujud Gusti. Nah, tapi ada kepengen makmur. Biasa Bani Adam, nak gak makmur malah ra gelem sujud. Nah, iku insyaallah mbek pangeran dimaklumi. Karena pangeran wis yakin, wis pirsa banget nak manusa iku butuh fasilitas. Mulane Nabi Ibrahim bakas donya ku ya ora wani, ora bakas donya kebutuhane manusa. Mulane kula nu yakin, enul yakin, hakul yakin, ora ana nabi kaya Nabi Ibrahim. Mulane diparingi bonus iku ana nabi paling afdal iku zuriyae Nabi sinten? Ibrahim. Nabi Ibrahim nek hubungan mbek pangeran luar biasa. Bakas dunya ora wani mergo dunya iku ora disenengi pangeran. Ora bakas dunya kebutuhane Bani Adam. Lah nek nggawe redaksi donga cek apike. Robbana liyuqimus shalah. Gusti, kepengen kula anak turun kula sementing salat. Tapi kula lagi ngerti anak turun kula iku ya mesti rada seneng dhuwit. Mesti butuh dhuwit. Nggo iku butuh dhuwit, butuh rezeki Mas. Terus mulane diterusno Robbana liyuqimus shalah faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samarot. Jadi kepinginnya kula penduduk Mekah nggih salat Gusti. Itu tujuan utama mereka salat. Tapi mereka kan butuh perangkat duniawi. Maka sing penting mereka salat dulu. Lalu tolong fasilitasi perangkat duniawi. Niku warzuqhum minas samarot. Mulane kena pengen di anak saleh ngono te Gusti, kula pengen di anak putu hafid. Tapi timbang hafid arep-arep disangoni tiyang nggih sukani rezeki. Maksudnya ben rapati orientasine ngedol apa Quran. Tapi aja diwalik langsung paringono sugih Gusti. Nak sugih ben saged ngaji. Pangeran ra seneng, pokoke bangsa donya disebut sik gak seneng. Makanya Ibrahim menyebut Robbana liyuqimus shalah dulu. Bareng liyuqimus shalah terus Ibrahim realistis bahwa manusia itu butuh rezeki. Makanya saya tuh nggak suka sama orang tasawuf jujur, Mas. Sing berlebihan, sing tanpa fikih. Orang harus ngeritik sama orang tasawuf yang nggak suka fikih. Harus dikritik, Mas. Tapi sing ngritik aja kowe aku. Nah, kowe kualat. Karena kalau orang tasawuf berlebihan itu adalah ngomong duit itu izin. Ngomong rezeki ya izin, mergo barang dunia itu berlebihan. Mereka lupa bahwa para nabi itu yang membicarakan uang. Tapi kabeh iku dienggo dasaran membackup agama. Iku contoh paling gampang mah Robbana liyuqimus shalah. Supaya mereka gelem salat Gusti. Terus faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas sama. Maka tolong Gusti, orang itu seneng ke Mekah. Seneng ke Mekah kemudian saking seneng ini Mekah jadi rezekine wong Mekah. Ya sudah. Jadi Ka'bah kaya apa sakrale, tapi Nabi Ibrahim ngerti, kersane Gusti seneng tawaf. Engkau terus dia seneng tawaf, sering ke Mekah terus ya tadi kalau banyak orang ke Mekah kan banyak transaksi dan itu otomatis jadi rezekinya orang Mekah. Makanya saya pas haji niku kula sering belanja. Jadi boros sunat itu ya pas ibadah haji. Ben dadi rezekine ahli napa? Mekah kayak apa? Jadi kadang wong ra boros iku ya gayane iku nak tadzir ikhwanus sayatin. Medhit ya ikhwanus sayatin, ora trimo kancane dulure malah. Dadi boros iku kancane setan, nak medhit dulure. Milih ndi? Ayo milih dulur apa kanca? Apa sejenis? Jadi ku pangeran. Mulane kula untuk ijazah, tapi aja nut. Mergo kowe ora bakat wali. Nek ora bakat wali kok terus ora diwales mbek pangeran. Biasane kadung mbok tawakal jebule dibaro mbek pangeran. Mergo makome ora tawakal ya ora wali. Mulane nek ora wali biasa wae. Ada ijazah dari seorang kiai iku malah lucu. Nak bojone Mekah jarine kiai iku. Nak ditawani wong terutama kita era ini fakir aja tawar. Anggap bae ngergani kota Mekah. Piye-piye ana warzuqhum minas samarot. Jadi intinya Nabi Ibrahim kepengen sirkulasi orang ke Mekah ya jadi rezekine wong napa? Mekah. Lan kula pas haji, pas umroh niku. Wong ngandel kula, tapi yo nah, bisa lewat sedekah, bisa lewat apa? Transaksi. Itu pangeran. Jadi lah saiki kadang orang tasawuf mau bagas duit. Wah, sing penting tawakal. Pangeran dhewe kadang nyifati dzate iku masalah pakanan. Yaiku Allah nak nyifati dzate wa huwa yut'imu wa la yut'am. Pangeran ndat sing maringi mangan. Tapi wong tasawuf cek sombong, bakas mangan iku isin. Padahal Allah nyifati dzate wa huwa yut'imu. Allah ku dzat sing ngekeki mangan. Makanya bisa saja kita jadi wali ku mergo pas mangan. Matur nuwun Gusti kula saged mangan. Iso glegeken iso gagang. Ora mangan yo lemes tenan. Nak lemes sing elek tambah elek, sing ganteng wae ketok elek nek jenenge wong lemes iku. Akhirnya bar mangan syukur. Alhamdulillah Gusti ganteng kula terjaga karena bar mangan. Engko sing elek, Gusti bar mangan gagah Gusti. Cara dinyek kula elek ya terus wong nggih. Wis pokoke sak uni-unimu lah. Sing penting iku dadi syukur. Makanya kata Imam Syafi'i, orang tasawuf yang tidak fikih itu bahaya sekali dalam agama. Sampai masyhur itu ngendikane ulama-ulama, man tasawwafa wa lam yatafaqqah iku tazandaqah. Tapi wa man tafaqqaha wa lam yatasawwaf iku mu'tafassaqah. Orang hanya tasawuf tapi tidak ngerti fikih itu menjadi kafir zindik. Kalau fikih tidak tasawuf itu hanya menjadi fasik. Fasik itu cek gagang, tidak jadi kafir. Karena kalau terlalu tasawuf tidak fikih, semua aturan agama itu diruntuhkan oleh keinginan dia jadi wali. Bakas mangan isin, bakas donya isin. Padahal Allah biasa menyifati dzati, aku iku dzat sing maringi mangan. Coba li'ila fi Quraisyin ila fi rihatas syita'i was-sayfal ya'budu rabb hadzal bait. Wes wong Quraisy ki ora iso mikir dhuwit, sing penting nyembah pangeran sing rabb hadzal bait, pangerane Baitullah. Pangeran ku sapa? Allah nyifati dzati allazi at'amahum min ju' sing maringi panganan. Tapi wong tasawuf isin bakas bang. Kalau saya itu gak cocok. Wah, oleh ora cocok. Kecuali dia ya tasawuf ya fikih. Utawa ora kabeh koyo kowe ya ora tasawuf ora fikih. Wes malah mau dikritik apanya coba. Ibarat kayak diutangi ora apa-apa, ditagih ora apa-apa, dibaro dikakasani. Bingung gak malaikat ngadepi kowe. Ya cara malaikat ditakoki. Saya wajib nyaur utang ta ora? Wajib wong diutang. Lah iya, lah wajib dilakoni itu. Ya ora duwe dhuwit. Tetapi wajib, ya wajib. Kayak kowe ini ngel-ngelo malaikat. Jadi cara malaikat takoki, cah ngene iki wajib nyebar agama ta? Ya wajib wong dawuh Nabi balighu ani walau ayah. Lah tapi wajib nglakoni. Ya ora wajib kok malah nyesatno. Dadi bingung no, pokoke wong karena tadi otoritasnya enggak jelas mau apa gitu. Saya ulang lagi ya, saya itu berkali-kali debat. Bahkan banyak orang tasawuf dulu itu ya janggal ya mas. Bareng kalau misa-misa sesuai ya percaya. Misalku coba pada misamu. Karena terlalu banyak. Jadi kadang tiap ketemu kiai dongakno yai kula husnul khotimah, tak dongakno di dhuwit. Ora trimo. Maksudnya Gus kula jenengan dhuwit ngene. Aku mungkin di dhuwit kanggo salat ya mbek digo apa, paling digo sedekah go zakat. Malah ora di dhuwit ning ngel wong, ndak pikiran nyangoni barang. Aku mending ngono terus suwe-suwe mikir. Piye-piye Allah kadung dawuh lan wis dawuh wajah itu ku bi amwalikum cung kowe berjuang. Berjuang nglibatno duwe-duwe. Terus wong tasawuf anti bakas. Wong pangeran sing pangeran wae bakas duwe wajah itu bi amwalikum kowe sok suci. Apa ora duwe biasa wae. Kula bolak-balik guli wong tasawuf sowan kula. Gus dongakno anak kula dedeng ya tak dongakno duwe dhuwit. Mangkel pol. Mesti kan ngerti nak donga kula mandi kecewa den bareng. Repot. Tapi nek ana wong kedunyan kok kowe tak dongakno ora seneng donya. Wedi. Ya padha wedi. Waduh, nang nganti ra duwe dhuwit. Asline wong yo donga gaya-gayanan tok. Artinya nak didongakno ora sesuai selera ya kaku ati yo. Karena kita itu ingin menjaga fikih. Kalau semua orang, banyak kan orang tasawuf yang tiap sowan kiai yo dongakno husnul khotimah, tiap sowan kiai yo dongakno soleh hati apik. Iya itu bagus. Tapi kita gak usah sombong orang bakas barang sing dibahas pangeran, termasuk dibahas pangeran wajah itu di amwalikum. Nabi Ibrahim tahu bakas warsugum minas sama. Karena hidup itu tidak bisa, nggak melibatkan rezeki itu tidak. Lalu bener wong kuno-kuno itu tak dongakno jembar rezekine, jembar agamane, jembar atine. Karena yo wong kuno-kuno lebih jujur. Saiki orang ngerung tasawuf pun sampean bakas sing sitok bakas sunah rasul terus. Sing sitok bakas husnul khotimah terus sing seneng hafid sedungakno anak kula hafal Quran. Nah, misalnya hafal ora manfaat ya opo. Tapi bogo lomba. Terus iso umroh. Aneh-aneh. Maksudnya ya nak niat ya nak ndongakno sing lengkap Gus ndongakno anak kula hafal Quran ya saleh ya di dhuwit ya manfaat. Wah, lah kok akeh temen pakete. Enak wae. Tapi aduk ngono. Mulane Nabi Ibrahim dungane iku lengkap. Rabbana liyuqimus shalah. Tapi wong jenenge wong faj'al afidatam minan nas. Mulane kula suwun nek jenengan ditakdir nang Mekah Madinah ya. Ana anggaran sangu blonjo sing krana ngurip-ngurip daerah Mekah. Apa meneh guys boros alhamdulillah. Mau ya boros dulure setan medhit. Boros ku kancane setan nak medhit dulure. Parah di dulur wae kanca. Oh parah dulur kan sejenis. Dulur kan sak gen berarti apa? Eleng-eleng, makanya Imam Ghazali itu luar biasa. Beliau ngendikan ketika Abu Dzar terlalu tasawuf, saya ulang lagi. Abu Dzar saking tasawuf iku moh kenal raja, ya moh kenal khalifah. Terus beliau hidup di uzlah, di Robadah itu tempat uzlah. Kulo termasuk orang yang kagum sama Abu Dzar, sangat-sangat mengagumi. Bahkan kulo termasuk diparingi pangeran nate Apa semuanya saya pernah mengalami sesuatu yang luar biasa dalam alam mimpi saya dengan Nabi. Tapi ini wow. Kalau adalah maca Ihya dieling Imam Ghazali. Tidak semua sahabat pilihannya faqad kana man huwa afdalu minhu ka Abi Bakar. Tapi lam yatamadzab misla madzhabi kata Imam Ghazali. Ada orang yang lebih afdal ketimbang dia, tapi ya tidak bermadzhab kayak dia. Meskipun beliau sangat-sangat kita hormati. Karena tadi, misalnya Abu Dzar milih, kowe ora oleh kenal pejabat, kowe ora oleh kenal penguasa. Jadilah kamu orang yang uzlah. Oke, itu kebaikan, karena kenal penguasa kadang menjadikan kita tomak, menjadikan kita murahan, menjadikan kita kakean basa-basi, itu buruk. Tapi masalahnya, kalau kamu semua begitu, lalu penguasa ini tidak didampingi orang soleh, terus punya kebijakan berdasar pembisik yang fasik, punya ide tentang negara juga berdasar pembisik yang fasik, nanti orang soleh juga disalahkan Allah. Kenapa semua kebijakan fasik? Karena yang soleh tidak pernah memberi kontribusi. Kita juga disalahkan Allah. Dan ning Quran jelas-jelas Nabi Musa datang ke Fir'aun. Artinya Nabi Musa yuk kerso nak datang ning penguasa. Lu datangi wong soleh penguasa ada apa-apa, paling membi. Nah, soal Fir'aun ra gelem urusane Fir'aun, tapi kan ada bukti bahwa orang soleh ada yang datang ke penguasa, jenenge Nabi Musa. Nabi Muhammad ya berkali-kali nyurati para penguasa disuruh lebih baik. Artinya Nabi Muhammad kerso berhubungan dengan penguasa. Tapi gara-gara kowe maca hadis sepihak Abu Dzar, terus antipati lah, itu jenenge kebaikan yang sepi. Ya. Makanya dawuh Imam Ghazali, tidak semua sahabat pilihannya kayak Abu Dzar. Lah wong tasawuf senengane maca sepihak. Ya mau bener Imam Syafi'i, karena ngajine ra khatam. Gak tau bakas duwe, penting wong ku ikhlas. Ya bagus seperti itu. Ikhlas apa? Nak sedekah sing ikhlas. Lah nggih duwe dhuwit riyen terus sedekah nembe ikhlas terangno. Ya paham. Lah sampeyan takoki ikhlas napa, Mbah? Lah yo misale kaji sing ikhlas. Lah nggih mbah urutane duwe dhuwit terus kaji terus ikhlas. Ya nang tasawuf gak menculot langsung bakase ikhlas. Mulane kula suwun, ampun ngandel kula. Sunakole ulama dhisik kabeh ngoten man tasawuf man tafaqqaha wa lam yatasawwaf niku mu'tafassaqo. Siapa yang berfikih tapi tidak bertasawuf itu fasik. Tapi wa man tasawwafa wa lam yatafaqqahu tazan daqo. Selalu tasawuf tanpa fikih langsung jadi kafir simpel. Ya tadi misalnya orang anti fikih itu kayak apa? Misalnya orang tasawuf kabeh kersane pangeran, bareng anak wedoke khed. Pak kula khed wis pundi kabeh kersane pangeran kok. Wae salat tetep kon salat, wae poso kon poso, mergo ora ngerti nek khed iku menghalangi salat dan poso. Kuat, Cuk. Malah kula iso bayangno, wong sak donya tasawuf kabeh ku kacau. Atuk fikih kabeh fasik lah. Fasik lah ngene fikih kan ya ana unsur fasik iki. Delok wong wedok haram. Tapi nak krono muamalah transaksi dagang halal. Golek warung kopi bakule ayu. Bareng diamuk, delok wong wedok haram, muamalah. Iku warga ngopi. Kopi iku. Terus termasuknya sing mari halal mulang. Ana delok wong ayu langsung kan haram. Wong ayu dikumpul ayo tak ulang. Piye delok wong ayu mulang ya, Pak. Mulane sampean mubalek iku ya rada ringan hisabe. Kan senengane Bu nggih Bu ngono delokne. Pangeran, mubalek kok ame delok wedok mulang Gusti, mulang. Nah, tapi pangeran pinter, iku mulang ben iso delok apa delok krana mulang. Jadi fikih itu ada faseknya karena memang ya rada iso ngelah hukum. Mulane jare Abu Hanifah kan nak nuruti fikih kok samene iki lesu. Misalnya puasa yang mene kok lesu, kowe aja langsung mangan. Hukumannya berat. Wis saiki lesu ya. Terus langsung lunga wae. HP sowan Mbah Mun. HP sowan Gus Bak lunga. Nek wis lunga kok kena status musafir. Iku ning Jombor wis oleh mangan. Kurang ajar wong fikih. Maksudnya iki cerita mengane. Mulane fikih iku mesti ana fasike. Mergo iso dikhelah apa? Ya, mulane fikih tukang ngelah. Ya dadi kena saiki lo subuh banget, pengen ngopi banget. Nak ngopi kan haram, poso-poso. Carane piye? Ansa'a as-safar, terus kemudian lunga. Nah, itu lunga mlebu ayat pamangkana minkum maridon ala safari. Tapi yo fasik wong lungane iku demi ben muka. Padahal maksudnya lunga oleh muka, maksudnya pangeran kan wong dagang, wong diurusan terus lunga. Lah iku untuk fasilitas oleh iki ora lesuse. Lah nape mangan langsung ya. Ya terus lunga. Ya fikih kacau. Makanya terus jadi pepatah. Ya mau kaya delok wong wedok. Wong wedok haram. Ya maksudnya delok krana muamalah bolak-balik contohnya koyo kula ning Jakarta. Bareng ngantuk wae ngopi terus supirku tak dekno. Kangkang mandek terus ngopi. Lalah bakule ayu. Lah iku ana kemungkinan halal. Terus umumnya ngopi iku 10 menit ya tetep 10 menit. Iki ora. Bareng ra bakule ayu sangka 10 menit dadi sak jam malah takon nomor telepon bar. Iku ora muamalah dol bidikan jenenge, Pak. Utawa kaya wong ra jelas-jelas iku apal jumlah warung kopi sing sak Yogya. Iki sing jaga brewok iki elek apal kabeh. Terus dia ketitik sing ayu. Lha iku ora nazar lil muamalah iku. Obsesine ku nazar bermodus muamalah. Paham ya? Obsesine nazar bermodus muamalah. Yang dihalalan fikih itu enggak begitu, apa? Nazar lil bagi kiai soleh haji. Itu melihat pramugari kan inginnya haji kebetulan rono pramugari. Lha iku rada oleh. Tapi nak terus dadi bidikan, iki wae sing tak kenalan iki rada tuwa. Dadi iku masalah kan. Roh, paham toh? Biasa nglakoni ora paham. Paham ya? Paham mergo sering nglakoni apa paham konurani? Iya, sauni-unimu. Makanya kula nu seneng mbek ilmu fikih seneng. Apalagi sanad saya mang apa Mbah Mun itu putranya Mbah Zubair. Sarang itu identik dengan fikih. Sama kan saya bangga. Sarang itu identik dengan fikih dan kula sampai sekarang masih ngajar fikih. Mungkin termasuk kula nu termasuk orang paling konsisten mulang fikih termasuk masih. Sampai sekarang saya tuh ngajar fikih. Mulai fikih sing kelas A sampai kelas enggak. Lo nganti saat ini mucal salam taufik piyambak. Saya sudah lupa khatam takrib berapa kali. Anak-anak kecil di pondok saya sing mulang takrib kula piyambak. Salam taufik ya kula piyambak semua. Beberapa anak sarang sing ngaos kitab mahal itu kelas setelah Fathul Wahab ya kula piyambak sampai sekarang. Ya mulang fikih kelas A sampai paling ndek. Mergo kitab paling barokah itu cara kula fikih. Karena aturannya jelas. Tasawuf itu aturannya kan gak jelas. Ana wong misale ra wis ra seneng macak wis elek jare tasawuf. Nabi dhisik ukambine elek-elek, ukambi elek. Nanti ra ono wong ngemis jaluk dene, mergo padha fakire. Jebule bareng diteliti, ibu-ibu melarat ben ra ono wong jaluk. Nah, jebule tasawuf campur medhit napa? Tasawuf ana bakul sayur liwat mau tuku kangkung tok, jare tasawuf ngirit, jare bakule musibah ketemu kaya kowe. Cara bakul kan ada ketemu wong boros, transaksinya banyak. Jadi nek cara fikih kan gak. Iki bakule upen laris ketok wong saleh tukone wis sing akeh. Anak yo makmur, pembantu makmur. Bakule yo seneng. Tapi kowe dhewe nak tasawuf kowe dhewe mangane sithik. Dadi transaksine akeh kene omah mangane sithik. Wah iku pangeran ngapresiasi tenan. Cah cilik ben mangan wareg, oh cah cilik ora kena khitab. Bojomu ben mangan wareg, mergo nak guru ya sini-sini mertua. Nah kowe dhewe mangan sithik. Oh iku pangeran respect. Medhit wis ora mergo belanjane akeh. Rakus ora mangane sithik. Wah iku jos. Tapi sing ngono iku tak pikir gak ngarono. Rai-rai ngene iki ora kuat makone. Oh, oke agar blojo entuk akeh malah ngamuk bojone. Lah ndi mau jeroan? Wis dipangan anak ambruk. Ternyata blojo gede gue mikir awake dhewe. Iku ora bakat wali, iku ora bakat wali. Oh, iku ora bakat wali. Tapi ya sampai zaman akhir soal mukmin sampai. Cuma aku pesan guys, saya itu setuju pendapat Imam Syafi'i. Tetap qaulus sahabi laisa bi hujjatin, dawuhnya sahabat itu tidak hujjah yang mengikat. Maksudnya bukan hujjah itu begini. Sahabat itu banyak dan punya karakter macam-macam. Dan kebaikan semuanya kebaikan, semua sahabat baik. Justru itu tidak perlu kamu mengadili dawuh satu sahabat. Misalnya kowe pro Abu Dzar, kemudian nanti kamu beda dengan Utsman. Masyhur kan khilafnya Abu Utsman dan Abu Dzar masyhur. Dua sahabat besar ini beda sama sekali. Sing Utsman kaya raya dan suka mengumpulkan harta, tapi karena dia orang soleh semuanya diorientasikan untuk kebaikan. Kita tahu perang Tabuk itu yang dipuji Nabi Sundul Langit Sayyidina Utsman karena penyumbang terbanyak. Zaman itu Utsman wis nyumbang 1000 dinar. Itu yang berupa emas, belum berupa ambek 100 kuda, ambek 100 unta, bi akta biha wa ahlasiha. Padahal 1000 dinar artinya hampir 4000 gram karena 1 dinar sama dengan 4,25 gram. Kayak apa? Artinya gini, kalau kamu berlebihan tasawuf, gak suka harta, kamu berhadapan-hadapan dengan Sayyidina Utsman. Kena seneng duit sok kepengen ngamal, berhadapan-hadapan sama madhabnya Abu Dzar. Makanya biasa saja. Semua yang dipilih sahabat itu kebaikan. Ya kita sesuai takdir kita. Takdir ngene wis ngene ae. Justru apik kan ridho mbek qada qadar. Kenapa kok tetap bodoh? Ridho kok sampai qada qadar. Kok ridho sing model piye? Sauni-unimu wis lumayan. Kenapa? Makanya saya ulang lagi ya, kayak ini dawuh Sayyidina Utsman. Melihat orang lain semua selamat, melihat dirinya rusak, itu maknanya hanya untuk menghilangkan takabur. Tapi kalau seperti itu Anda malah kehilangan syukur, jangan lakukan. Ya, wong kabeh bener kabeh kecuali aku. Kalau itu berlebihan menghilangkan syukur, maka jangan kamu lakukan. Karena kita diajari ngendikan apa alhamdulillah jadi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kita sendiri punya hak dan mendapat hidayah ya Allah. Kenapa kita menafikan hidayatnya Allah pada diri kita, sementara kita meyakini hidayah itu pada orang lain? Akhirnya kan ngilangi syukur. Karena akeh kan wong tasawuf sing wong liya Gus selamat kabeh kecuali kula, berarti Allah memberikan pada orang lain keselamatan, pada dia ketidakselamatan. Akhirnya kan hubungannya dengan Allah tidak baik. Seakan-akan Allah merhatikan orang lain, tidak merhatikan dia. Paham ya? Tapi kalau kamu terlalu menganggap Allah mau ngekei hidayat aku, terus kamu berpikir orang lain sesat, maka ujub. Nah kita ini ya tidak boleh ujub, tapi ya agak boleh terus tidak syukur. Ya sudah, dikontrol. Manis, ya surip alami ini bener. Yes, kowe ini bener. Kan malah dimaklumi mbek pangeran. Mergo alasannya apa? Kenapa kowe kok milih madzhab ngono tuh? Ndak tahu. Malah penak. Wong ra roh gak kena khitab ngono. Jadi bang milih madzhab malah salah. Pengamat-pengamat itu ora tau ngaji ora apa ngomong hukum Islam kowe dene ra karuan. Tapi ya Senin mbek Selasa beda, Selasa mbek Rebo beda. Tanpa referensi dadi sak uni-unine napa? Wadang pidato. Wah, zaman akhir kiai ra sugih ra dihormati wong. Makanya penting sugih. Mana ada dalam ajaran Islam target dihormati wong? Ono target ning Islam supaya dihormati. Enggak ada kan? Iku ana omongan ngelantur. Sesuk enang ngomong, wis puwen ada wong melarat bebas hisab. Memangnya wong melarat iku ora duwe dhuwit tok, kadang ora duwe dhuwit tapi ngrasani terus. Padha wae bek napa hisab. Memang samu hisab mau perkara donya tok, perkara hasud ya di hisab, perkara gremeng ya di hisab. Nek ora tau ngaji, dadi nek omong sak uni-unine. Tapi kalau kita tahu ngaji kan gitu, wong sugih dihisab dunyane. Wong melarat dihisab cangkeme, mergo kadang men ngrasani. Iya kan? Wong alim kadang dihisab tomake, kadang-kadang berlebihan harap-harap ning umate. Wong bodoh dihisab ra roh hake gurune. Kuwabe kena hisab. Sing ora kena hisab ya panitia kiamat niku saman niku. Wali-wali niku mboten kena hisab. Mergo kon dadi seksi. Seksi kan gak kena audit hakim. Jadi wali-wali ulama-ulama ora pati kena hisab. Mergo kon dadi seksi. Seksi ku kena hisab to, gak dadi diceluk. Diceluk. Bener iki tau ngaji kowe nasa ilbat. Nggih Gusti. Paham? Kadose mboten. Kadose mboten. Lah ora paham kok ngaji terus. Hebat berarti Gusti. Oh iya hebat ora paham kok ngaji. Hebat. Terus tak kok. Lha kok ngaji kowe nggih ngawas. Paham nggih kadose paham. Ya hebat dadi akhire hebat kabeh. Angger ikhlas lho syaratnya, kok insya Allah hebat kabeh. Jadi ada orang-orang yang jadi nanti orang-orang alim itu baik pangeran, kalau dia ikhlas semua dosanya dimaafkan, terus ganjaran itu sudah selesai. Terus nggak akan jadi seksi. Nah pas mulai jadi seksi ini dia sudah terbebas. Mulane para nabi itu tidak kena hisab karena nabi itu jadi saksi. Di mana-mana saksi itu tidak kena audit. Misalnya di pengadilan, saksi itu kan nggak mungkin jadi tersangka. Tapi jangan saksi yang dalam bahasa KPK enggak, memang benar-benar saksi. Makanya bahasa saksi di KPK itu kalau beda dengan bahasa saksi dalam agama. Saya ulang lagi ya. Awas loh kena terjebak dalam bahasa hukum positif. Saksi kalau dalam bahasa KPK itu kan gini, misalnya Fauzi korupsi, Mustafa teman dekatnya. Yang terbukti korupsi Fauzi kena OTT, maka Mustafa dipanggil sebagai saksi. Maka potensinya nanti menjadi tersangka, kan mergo kecipratan. Ya kan? Tapi kalau dalam bahasa agama enggak. Saksi itu adalah orang yang melihat satu kesalahan dan dia tidak terlibat sama sekali. Ada tambahnya, melihat satu kesalahan atau satu kejadian dan tidak terlibat sama sekali, tidak terlibat. Jadi misalnya ada orang nyuwun sewu zina. Kemudian kamu menyaksikan, ini benar-benar saksi. Tapi nak ndeloke mergo antri gentenan. Iku rasa siblas dol, paham ya? Iku jenenge wong antri apa? Lu paham ya? Nah, nanti para nabi itu jadi saksi atas umatnya. Itu maksudnya benar-benar saksi, nggak terlibat sama sekali. Semua wali nanti ya jadi saksi. Ya tentu kelas-kelasan ya. Jadi paham ya. Makanya nanti itu lah saksi itu nggak akan kena pengadilan. Namanya apa? Karena dia didatangkan benar-benar jadi. Nah kayak gamane saksi itu mirip saksi kecelakaan itu bener contohnya. Nah saksinya para nabi itu mirip kayak saksi kecelakaan. Misalnya ada orang nabrak orang. Saksi ini kan benar-benar tidak terlibat. Itu betul itu. Bahasa saksi itu betul. Tapi kalau di KPK itu agak salah dalam, maksudnya agak nggak kayak bahasa agama. Dikatakan saksi tapi suatu saat jadi itu nggak bisa kalau dalam bahasa agama nggak bisa. Bahasa agama loh ya. Karena di mana-mana saksi itu yang menyaksikan kejadian, bukan yang terlibat. Jadi nak saksi kalau saksi kecelakaan itu benar. Betul ini yang nabrak ini betul Pak. Tadi pas kejadian saya pas di sini. Itu kan nggak mungkin jadi tersangka, ya tetap saksi. Paham ya? Nah, Rasulullah nanti itu seperti itu. Maksudnya seperti itu benar-benar nggak terlibat kesalahan umatnya, tapi jadi saksi karena beliau ketuanya, imamnya. Apa betul Muhammad ini umat kamu? Ya. Ukurannya apa? Dia sering maca sholawat. Ya nanti orang bisa ukurannya apa? Badunya gini, macam-macam lah. Terus bajunya gini, macam-macam. Ya sudah, itu jadi. Kemudian ketika diputuskan disiksa misalnya, Nabi mensafaati. Ya sudah seperti itu saja. Terus para ulama juga gitu. Setelah dosanya dimaafkan karena dia lama ngitmai agama, diminta jadi saksi. Apa betul ini pernah ngaji kamu? Buktinya syaratnya apa ini? Ya terus itu. Disebut fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika ala haula'i syahida. Tapi tadi loh ya, bahasa saksi dalam agama itu saksi adalah orang yang sama sekali tidak terlibat dan tidak mungkin terlibat. Jadi jangan bayangkan bahasa saksi dalam KPK itu enggak baik. Bahasa itu tidak baik untuk agama. Jadi kalau hukum positif di bahasa itu ya monggo lah, itu kan di luar wilayah kita. Tapi kalau saksi agama itu gitu. Ya kayak tadi contoh paling gampang tadi. Ada orang zina, kamu melihat terjadi saksi itu saksi. Tapi nak delok mergo ngantri itu tidak saksi jenenge, paham? Paham jelas ya? Ngomong ini gak terangno jelas kok. Modelnya kepacu, jadi enak ya. Jadi kalau suwun lah, pokoknya kebaikan sahabat itu semuanya baik, tapi tidak saling meruntuhkan. Kamu bisa ngikuti pendapat Abu Dzar tanpa mengesampingkan mazhabnya Sayyidina Utsman. Begitu juga kamu bisa saja ingin kaya kayak Sayyidina Utsman tanpa mengesampingkan pendapat Nabi Abu Dzar. Ya sudah biasa saja. Semua kebaikan dan kebaikan variasinya banyak. Nah, ini Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu luar biasa. Kalau ngendikan kebaikan itu minimal dalam satu majlis kata sahabat itu kadang sampai 60 kali. Al iman bid'un wa sittuna bid'ah. Al iman syu'bun, pokoknya seperti itu. Makanya banyak ulama ngarang syu'abul iman, beberapa cabang-cabangnya itu Nabi dalam satu majlis kadang ngendikan sampai 60. Misalnya tadi Nabi cerita ada seseorang lewat kemudian ada duri disingkirkan dari jalan, kemudian Allah mengampuni dia. Orang kayak kiai saiki, misalnya pro istighfar, aman promosi istighfar sampai umatnya menjak nangis perkara istighfar, itu kurang baik. Allah kadang ngampuni kita itu tidak dengan jalan istighfar. Banyak cerita Nabi, ada orang melihat anjing apa melet-melet, terus dia tadi mengalami kehausan, terus dia bilang ini anjing ini ngalami kayak yang saya alami. Kemudian dia turun ke sumur ngombeni asu iku. Orang itu dalam hadis istighfar apa enggak? Enggak kan? Dia dimaafkan Allah karena cintanya pada hewan. Iya gak? Ada cerita seperti itu. Ada orang rumah cah yatim. Itu Nabi gak cerita sisi istighfarnya. Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah. Saya dan yang rumah cah yatim fil jannah. Nah ini kalau kita hanya ngomong istighfar tok, akhirnya umat istighfar tenanan nangis tenan tapi medite ra karuan. Mergo sing penting istighfar ini apa-apa, enggak bisa seperti itu. Maka kalau kamu jadi mursyid, suatu saat kita jadi mursyid, mergo tuwa. Kamu harus ngomong. Nah, apa ngajak istighfar ngomongnya jujur. Monggo istighfar sareng-sareng nggih, niki bagian dari kebaikan. Tapi nginjang sing lomo tetep lomo. Sing medhit dilereni medhite maksudnya. Sehingga orang tahu bahwa istighfar itu tidak segala-galanya. Coba Nabi nak ngendikan gimana coba? Wa atbi sayyi'atal hasanata tamquha. Kira bar ngamal elek nglakoni keapian. Enggak ada di hadis wa atbi sayyi'ata al istighfar, enggak ada. Di Quran juga gitu, wa yadra'una bil hasanati sayyi'ah. Setiap habis elek apik. Misalnya aku bar ngenyek Fauzi, Fauzi elek. Lo langsung getun, gak lek ganteng-ganteng. Tapi nak Iso wae tambah elek perkarane ngenyek jebule muni ngene. Tapi secepatnya. Paham ya napa? Secepatnya wa'at bi sayyi'atal hasanata tamhu. Misalnya kowe bar ngritik wong mukmin. Orang mukmin Indonesia itu tidak maju, tidak dinamis, tidak kayak di Singapura. Biasanya narasumber kan bangsa kita itu pemalas, tidak kayak orang Singapura. Dari sing seminar kok guri. Engko ono dadi wong Singapura, lha apa ning Indonesia? Narasumber ono. Nah, nak bar ngomong ngono kok dene nanti di rumah ngerasa salah. Wah, saya ini kok mengkritik bangsa sendiri, kudu langsung ya Allah, semua keburukan saya tadi tak tanggung saya dan semua yang saya kritik saya salahkan, jadikan itu kafarah mereka. Jadi yang namanya kebaikan itu diantaranya istighfar, tapi tidak semua dosa bisa kamu hapus dengan istighfar. Kayak misalnya kayak diutang wong, terus rabuk sahur tapi astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Dari pengiran apa hubungannya? Aku ora melok mbok utangi, mbok jaluki sepuro. Nabi itu kalau ngendikan kebaikan itu sampai 60 item cara saiki 60 napa? Item. Wa imatatul adza minat thariq kan al iman gini a'laha la ilaha illallah wa adnaha imatatul adza anit thariq. Terus ngendikan gitu. Tasodaku, wis sedekah walau fir sanasatin sanajan to sikil wedhus. Ke wong Arab ora tau nyebleh pitik. Dadi senajan itu jek sikil wedhus. Dadi ra kena mbok kiasno, nak ngono pitik senajan to ceker yo ora. Wis mbok kai malah tersinggung dol-dol ngawur. Kias iku yo sing nalar apa? Wong Arab ku nak mayu ora nyembelih wedhus. Mulane sedekah senajan to sikil wedhus. Bareng wong kiai Indonesia nak mayoran mau nyembelih pitik. Akhirnya sedekah tanggane ceker. Ora ngono, Dul. Paham? Kiase ora ngono. Kiase ngene sikil wedhus iku ana nilaine. Lah cakar ora ana nilaine. Saya ulang lagi, Nabi itu kalau ngendikan kebaikan, kadang dalam satu majelis itu 60. Sehingga kebaikan benar-benar variasi. Kamu sedekah walau firsana satin. Kalau kamu masak dudoe sing akeh, ben iso ditero tangga-tangga. Terus ngendikan gitu. Kalau gak bisa semua, bitol koti wajib. Sementing wajah kamu ceria, nak ketemu tong. Jadi terus dikalimatin thayyibah dengan kalimat tutur sapa yang baik. Dan itu ya nyuwun sewu menyebut istighfar itu hanya di antara. Sekarang banyak kiai yang hanya gerakannya ngajak istighfar. Bagaimana bisa? Misalnya ke istighfar terus mbokmu ra duwe mbok barno. Wis ngerti sirahe ngeluh ra butuh kok obat. Astagfirullah, astagfirullah. Cok aku sirahku loro, astagfirullah. Lah itu resiko tasawuf tambah fikih. Makanya kacau, tatanan menjadi. Tapi yang benar kan enggak? Ibumu tutokno obat, periksakno. Kemudian bersamaan dengan itu kita masih istighfar karena kita tidak pernah sempurna iso ngelakoni hak-haknya ibu. Lho kula cah dalem kula namung kalih, cah dalem ibu 5. Padahal saya punya tamu banyak wong aku kiai. Ibu kula wis sepuh karena tadi enggak boleh seorang anak punya cah dalem lebih banyak timbang ibu karena ibu itu harus spesial. Saya berkali-kali ngomong supir saya, pokoknya nak ibu tindak rasa pamit aku. Supaya spesial, seorang tua itu, nak dulurku kudu pamit. Bukan karena saya ingin mendedak, supaya beda, bahwa kelasnya ibu itu beda dengan dulur. Tapi nak ibu rasa pamit, kan kunci di bawah supir. Oh, nanti isen tenan, isen gara-gara ngajak kiai, kiai tenan, bet ajak lunga ning Lasem. Pikiran kula nggih nganggo mobil, wong ada acara. Jebule bareng ke omah mobil kurang. Wah. Tapi kalau ya kaidahnya gitu ya sudah. Yang berdua tiga ibu. Jadi saya punya sekian aturan. Misalnya ini tahadus bin, saya punya sekian uang. Bilang saya dalam ini khusus ibu, nggak usah pamit. Ini ada sekian fasilitas uang kalau untuk ibu nggak usah pamit. Ini mobil kalau untuk ibu nggak usah pamit. Padahal ibu kadang mau tindak ning sawah, jadi wong sepuh, jenengane kadang delok sawah, nggak mobil. Ya cah dalamku tak bisa gitu. Misalnya cah dalamku kok ibu lagi seneng, perkarane dalah yang diminta bantu cah dalamku. Padahal waya tugas di saya, tetap tak akan ngalahkan. Kalau ibu menghendaki kamu, meskipun kamu tugas di saya, menangkan ibu. Guiling-gilingan kalau kita ini hormat. Itu fikih. Jadi kita mengimplementasikan al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu di bawah telapak kaki ibu. Maknanya paling gampang adalah keinginan kita runtuhkan semuanya demi keinginan ibu. Setidaknya ada aplikasinya. Kalau bahasa komputer itu ada aplikasinya. Mau maca hadis iku tapi jebule. Ya mobil sendiri, digo ibu. Piye to? Pengajian. Ke pengajian itu golek duit, nak ngurmati ibu itu malah karuan swarga aneh-aneh. Kecuali pengajian ikhlas. Karena ikhlas ya ora ngamuk digo ibu. Kowe cah nom misale pe pengajian mobil digo ibu ubal lak kena ujek nom. Isin aku kiai, isin menan ora taat. Aneh-aneh. Mareni watak niku mareni. Maka fikih itu penting karena itu yang bisa bikin standar, apa? Bisa bikin apa? Standar. Fikih jelas aturan mainnya bahwa kita jauh di bawah ibu. Sehingga wujudkan dalam aturan hidup itu tadi misalnya khusus ibu nggak usah pamit. Kalau candalem diceluk ibumu menangkan mengalahkan diri saya sehingga Allah pirsa kalau orang ini luar biasa. Benar-benar al jannatu tahta aqdamil. Allah berkali-kali nyeluk candalem misalnya ada tamu gitu. Butuh mbak-mbak untuk gawe kopi gitu. Mboten enten dijak ibu ya sudah selesai sudah. Jadi jelas aturannya. Jadi orang istighfar toh. Ya jelas ya aturannya Pangeran seperti wa yadrauna bil hasanatis sayyi'ah. Setiap kesalahan kita trutuli, kita apa? Hapus dengan kebaikan. Kesalahannya wong utang ya. Nyaur. Apa istighfar? Kesalahannya wong kodok subuh, istighfar apa langsung kodok subuh? Mana aneh kodok subuh ya kodok subuh bareng ra usah kodok. Astagfirullahaladzim. Ruwe potong ra iso ngaji ruwe potong. Dibantah wong e khusuk, angel. Maksudnya sawangane iku otoritasnya tinggi dia, wong kene uraan kono apa? Nek ora pati ngalim ora khusuk, mari didel wong nemen-nemen. Akhirnya malah repot agama iki malah repot. Biasa wae. Dadi nek pas salah iku wong ya ora pati ngandel ngono. Dadi gojagani. Nek pas salah ben wong ora pati ngandel. Mbah madzhab kula bener salah pokoke aku anut ulama-ulama dhisik. Pokoke man tafaqqaha walam yatasawwaf iku tafassaqa. Siapa yang berfikih tidak bertasawuf itu berstatus fasik. Fasik itu masih mendingan. Tapi tasawuf saja tidak fikih tahzan, maka menjadi kafir zindik. Karena pasti punya keputusan khilafal Quran was sunnah. Dia sering punya keputusan yang jauh berbeda dari Quran dan sunnah. Karena tidak ada ilmunya. Apa tidak ada? Tidak ada ilmu. Wong kula bolak-balik krungu, ana wong wis puluhan tahun ra salat, bareng tobat kepengin salat. Sowan wong model ngono-ngono iku wis penting istighfar sing akeh. Bar saiki. Bareng sowan aku ya tetep wis ngene ae, pokoke tiap salat ping pindho dong ya. Anggap bae sing sitok iku nggo ngodoki masa lalu. Tak dereng 10 tahun Gus. Lah nek pengen cepet 10 tahun tiap salat kowe ping 10. Lah engko terus ra sida tobat mergo kesel ae mending ngono. Lho nek fikih kan aturan mainnya jelas karena dia ada sholat 10 tahun ya sudah. Setiap sholat kowe dobel. Anggap bae sing sitok sholat hari ini, sing sitok sholat masa lalu, paham ya? Lah nek engko 10 tahun ya tak tau nek 10 tahun ya berarti wis bar. Lah nek kowe pengen cepet bayar kredite ya tiap bar sholat jadi 10, jadi ngambil kredit mobil sing langsung piro? 10 juta kan cepet selesai. Apa paket sing 1 juta tapi 4 tahun misalnya kan. Jadi kalau fikih jelas aturannya apa? Gus kula nu ora salat. Kula nate disowani wong fasik tapi tahu santri terus fasik. Gak salat 3 tahun. Super. Wah, nuwangi kula tobat, Gus. Wis salat nek ora salat pirang tahun? 7 tahun iki eling terus. Ya ora takon istighfar ya tiap salat iku udah beli. Lah tapi ya mau. Istighfar engko bahas engko. Penting wajib sih. Napa? Ya ono sing gitu. Lah ora kok istighfar. Malah iki kiai rapal donga salat temen. Lah kok iso? Lah anggere julus binas saja tenan namine Rabbi firli warhamni. Lah rumangsamu iku gak istighfar. Wong salat. Kadang kiai lho kok ora pokok istighfar Gus. Lah nek pas lungguh binas saja tenan muni piye? Apalam salat piye? Rabbi firli. Lah iku mbok anggap donga apa? Donga sugihan. Ya agar julus beda saja otomatis muni piye? Lha iku donga istighfar atau donga sugihan? Mulane ngaji ya fikih itu perkuat supaya aturan dalam Islam itu jelas. Dan nanti bersetelah itu baru ngomong tasawuf. Jadi misalnya zakat, ya sudah uang zakat itu sekian. Setelah satu nisab wajib zakat dan kewajibannya tiap tahun. Ya sudah seperti itu. Diberikan siapa? Ke mustahik. Mustahik itu sebenarnya ada 8. Sudah jelas detail. Lalu orang 8 ini kalau nggak ada ya diberikan yang ada. Kan dulu partai itu 8, lama-lama kan tinggal 2 misalnya. Ya kubu sana dan sini kan, neng Indonesia kan paling karek fuqara ambek masakin. Karena kalau amil di Indonesia rata-rata kan dikelola diurus negara, apalagi yang Baznas itu kan digaji negara. Tapi kalau di masjid-masjid ada amil, tapi kan sukarelawan. Kalau misalnya amil zakat, teng mriki amil zakat untuk gak ya umume ora entuk. Rata-rata kancan nom-nom anake kiai ini anake kaji-kaji kan bocah gaya-gaya kan ora butuh untuk beras. Bokai malah tersinggung, "Nggo apa beras?" Lah mana wis sugih bareng dadi amil zakat fitrah bokai beras. Manuk to piye bokai beras yen mana. Kula lah ora setuju ya ana amil masjid iki. Karena apa ya? Anak-anak muda itu kan bocah yang enggak banyak kepentingan. Ben kulino ikhlas. Ojo cara kula ben kulino ikhlas, ben ngono terus. Nah, ana sing sugih ngekeki kopi ta rokokan ben bungak-bungok wis pokoke sementing. Mosok cah enom kok ijek enom kok wis mikir apa? Beras perkara ne rasa awake apa? Amil. Iku apa-apaanan. Wong ora dididik ikhlas. Cara kula ngono ora. Dhisik amil zaman Nabi bayangane ra ngono do kontok. Kanjeng Nabi ku ngutus Sayyidina Ali ku ning Yaman. Nggo ngurus zakat. Kowe iso mbok bayangno Madinah Yaman. Wis ngono jek numpak unta. Mulane dhisik ku amil iku apa untuk jatah. Iku yo kangelan tenan apa? Tapi kowe terus muni. Terus kowe aja dadi kok cara Gus Bak amil saiki ra entuk goblok awas ya nek ngono ora ngono maksude iku ya kira-kira dhewe. Dadi dhisik gambarane amil iku Nabi ngutus Nabi ning Sayyidina Ali teng pundi? Yaman. Terus ngendikan cung jupuk zakate wong Yaman. Engko carane ngelola ngene tuk khadu min agniyaihim faturadu ala fuqaraihim, yo zakat dijupuk saka wong sugih dikekno wong fakir. Jadi dengan jarak seperti itu, kangelan seperti itu, ya pantesin untuk ambil. Pantesin tuh. Iku aku gak yakin nak Sayyidina Ali untuk mergo Bani Hasyim. Tapi jelas iku ya sembah lah. Pokoke sing penting ku wis bayangno ngono. Mamane ku umpama amil entuk iku bayangno sing ana kangelane napa? Lah setahun pisan mok ngumpulno ning masjid terus diterone rondo-rondo. Iku enak nggo sepeda motor. Mbek kanca-kancane guyon ora aku ya sing ngopi, guyon-guyon terus. Sapa rondo sing kurang iki. Ya sing ngono bariku wis ngono apa? Kok terus gue beras 2 kilo mulai iku. Apalagi anak-anak muda kayaknya kan lebih ikhlas kan, enggak pasti banyak apa kepentingan, ada banyak mikirnya sudah lah harus. Jadi kecuali kangelan. Nah iso aja lah, soalnya iso. Teng Indonesia nggih ngoten. Kalau ambilnya bener-bener kayak kemarin saya punya temen pengurus zakat di Riau. Nah, itu kalau setuju untuk tak takoki zakat di mana? Dia itu ikut lembaga zakat. Itu dari Kepulauan Riau yang kota itu dikirimkan ke pulau-pulau Riau kecil yang dalam layaran itu sampai 1 jam 2 jam. Ya kayak di Karimun Jawa itu kan misalnya ada pulau-pulau kecil yang tertinggal. Jadi zakat diterorono, Gus. Ya itu kalau seperti itu kangelan gitu ada nantang marah bahaya, ya itu cara pulau ya untuk bagian. Mergo ya ono repot, ya ono napa? Dan dia memang nggak punya pekerjaan, dia pekerjaannya hanya sebagai pegawai amil zakat. Jadi pokoknya dikira-kira sendiri, apa? Dikira-kira sendiri. Nah, syukur-syukur sekarang banyak orang yang sugih kemudian mengabdikan diri jadi relawan zakat malah bagus kan, dia tidak kepikiran dapat itu. Ya sudah, pokoknya sementing kalau seperti itu tuh nggak ada ukurannya. Istafti qalbak, tanyakan hatimu. Kowe pantas nompo ta? Apa pantas nompo ta ora? Wal maqalatu sabi'u de maqala kang kaping 7 an aliyan radhiyallahu anhu wa karrama wajhu laula khamsu khisalin. Umpama ora ana te limang tingkae sifatin tegese pira-pira sifat mazmumatin kang den waca. Nasara yektine diwaca dikritik disalahkan. Nasara yektine dadi sapa nasu manusa kulluhum kabeh nas iku solihin saleh kabeh. Kalau saja tidak ada hal lima ini pasti semua orang soleh. Kholisina tegese lepas kabeh. Kholis manane lepas atau terbebas kabeh minggu lifasatin sanging sekabehane kerusakan. Awaluha te kawitane khamsun alqanaatun rima. Bil jahli lan goblok. Mari donya rusak iku nak goblok nerompo. Tenang wae. Ai ridho tegese ridho bil jahli lan goblok. Bi adamil ilmi lan ora ngerti bidini lan agama. Ada 5 hal yang andekan ndak ada hal ini maka orang semuanya soleh. 5 hal sing dadekno wong ra soleh siji alqanaah bil jahal. Goblok ya tenang wae. Iku semari perkara napa? Goblok ya tenang wae. Lah nek kok sampean iku wis hebat. Gak tenang, mulane juga nasoihul ibad ngaji esuk-esuk wah kondang iku. Berarti dianggap gak tenang. Riwayat den riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi, Allahu ta Allah yubu itu. Iku sajane ya bodo mau. Sajane cara sorof gampang ya buat. Allahu ta'ala ya buat iku ora seneng sapa Allah. Allahu ta'ala ya buat iku ora seneng sapa Allah. Nak yo itu ya Allah ku ora nyenengno. Ning wong alim maksudnya Allah membuat orang alim normalnya ora seneng donya. Tapi ajane gampang ya bodoh. Mau niki harokate ora harokate sing aram, harokate sing nulis ora harokate sing aram. Jadi nak saya beda ya sah wae. Sing harokate sing aran apa sing nulis? Sing nulis, nak sing harokate sing aran kula ya hormat ke Syekh Nawawi. Sing nulis ya kuwe-kuwe barang kadang. Allah ta'ala ya bodoh ora seneng sapa Allah kula alim ini saben-saben wong alim. Di dunia kelawan dunia urusan dunia ku dekne pinter tapi jahilin bodoh bil akhirah kelan urusan akhirat. Apa itu gak suka orang nak urusan dunia pinter ra karuan, nak urusan akhirat goblok ya gak karuan. Allah gak suka orang yang urusan dunia roh, nak urusan akhirat gak roh. Ruang riwayat hadis sawal hakim waru ya ana sallallahu alaihi wasallam qol dzambul alim te dosane wong ngerti ku dzambun wahid tapi wa dzambul jahil ku dzambani dosa loro. Ane kaya aku mbek kowe dosane akeh kowe pokoke wis dzambul alim dzambun wahid wa dzambul jahil dzambani. Iku musane jek apik muni dosa loro, ajane ora loro tok. Iki jek apik. Kok sithik temen kok mau loro kok penak. Loro apa akeh? Mas loro ping, apa? Loro tapi apa? Ping berkali-kali. Rawahu ngwonten hadis sapa Adilam. Terus dosa meneh wal khirsu lan ngungseng-ngungseng seneng banget alat dunya ing atas itu. Ruya den wa ta Nabi sallallahu alaihi wasallam qol azudu tazwud fid dunya indam dunya. Iku yurihu iso nanang napa zuhud alqalba ing ati wal badana lan badan. Wa warfatu te seneng di dalam dunya iku tut iku. Iku iso ngrepotno apa seneng alqalba ing ati wal badan ing badan wal terbroni. Wa ruya annahu qala nikmati dar ad-dunya. Nikmat iku nikmat banget apa adaru omah dunya utawi dunya. Enak-enake omah ya dunya liman kedhe wong tasawada kang sangu sapa man minasangi dunya li akhirati. Dadi dunya ini wilayah yang super, wilayah yang luar biasa. Asal kita gunakan untuk sangu akhirat. Hatta yurdi menanu jogeman ngritik dunya nemen-nemen. Kita nanti di akhirat semua memori kita tentang dunya. Kita ning swarga ya mergo prestasi kita di dunia ya lewat sujud sedekah macam-macam. Kita nanti masuk neraka referensinya ya zaman kita di dunia. Ya, maka dunia ini rumah yang super istimewa. Asal syaratnya liman kedhe wong tajawada kang sangu sapa man minha sanging dunya di akhirati karena akhirate man hatta yurdi. Hatta yurdi asigo ngridakno sapa man rebbahu ing pangerane man. Dadi ning dunya sujud lomo atine apik, kabeh orientasine golek ridane Allah. Kalau kamu demikian dunya iki rumah super karena rumah yang mengantar kamu ke surga. Tapi wabi sadar ad-darud dunya. Elek-elek omah ya dunya. Liman kedhe wong sodat kang ngalang-alangi apa dunya ku ing man an akhirati sing akhire man wa qasarat lan pepeko sapa man ceroboh sapa man bi ing dalem iki an ridho rabbi. Dunya iku elek-elek omah jika itu menghalangi kamu sangka ridane Allah Subhanahu wa taala. Rawahul Hakim. Wasuhulan medhit bil fadli klan luwian. Ail bukhlu tegese medhit bima klan perkara zada kang tambah apa man hajati sing hajate man fidzalikal waqti ing dalem kono-kono wektu. Wariba lan ora ikhlas fil amal ing dalam amal etar kul ikhlas tegese ora ikhlas fil amal ing dalam amal bimula hadati ghairillah lan delok liyane Allah fi fil amal. Ruya annahu qala asaduna siti banget-banget siksa adaban yaumul kiamat kuman wong. Elek-eleke siksa ning kiamat, siksa paling dahsyat di hari kiamat iku ngene kanggo sapa? Man iku kanggo wong, yuri kang ngetokno sapa man, memperlihatkan annasa ing manusa liya. Orang yang memperlihatkan ke manusia yang lain anna fihi khairan, bahwa dia punya kebaikan wala khairofi, padahal hakikatnya tidak punya kebaikan. Terus saiki wong tebar pesona itu. Kesannya baik padahal tidak ada kebaikan. Kesannya soleh, jebule ra soleh blas iku modus. Parah. Nanti lara-larane siksa orang yang memperlihatkan ke orang lain bahwa dia soleh padahal tidak soleh sama sekali. Rawahul din. Mulane bener, biasa wae kan. Ya pokoke sampean sing biasa wae, aja ngetokno soleh nemen-nemen. Nek ora soleh malah diaudit mbek pangeran apa? Biasa nek guyu-guyu, biasa guyu banter. Sajane guyu banter mari mati-ati. Lah tapi nek kowe khusuk modus lho. Dadi milih ndi kaya? Hisab guyu banter apa dihisab meneng terus modus pura-pura soleh ayo milih ndi? Berat dihisabnya. Berat ora, berat pura-pura. Mergo kok pura-pura terus ngomong udah anggap bener. Padahal kadang nggak ngerti sama sekali. Salam ya Kang Arab. Waruwi annahu sallallahu alaihi wasallam qol, man utai sapani wong aro iku memperlihatkan sapa man anasa ing manusa. Diperlihatno faqama ing sak dhuwure perkara indahu kang sak dhuwure man nal khosah sing wedi pengiran fa huwa munafik. Orang yang memperlihatkan dirinya ke orang lain seakan-akan dia itu takwanya kelas A, itu munafik. Wong kelas biasa wae sithik-sithik astagfirullah. Astagfirullah. Sithik-sithik astagfirullah. Sebelum arah-arah wong hiburane delok macam-macam. Tapi nak nang ngarep astagfirullah. Sono wong ngrasani wong liya astagfirullah. Wong bakas politik astagfirullah. Saiki wong dolali akhirat. Padahal jebule nak ning omah ujube ra karuan, sombonge gak karuan. Orang yang memperlihatkan ke orang lain bahwa dia seakan-akan soleh, padahal tidak soleh, bahwa munafik. Nek aku mulane roh kowe beling, wah iki wong jujur. Pasti jujur ya pancen tenan beling ngono maksudnya. Tapi nek ana wong soleh aja mbok tuduh, jangan-jangan modus. Ya ora usah ngono ya. Maksudnya mikir awakmu dhewe lah, apa mikir wong liya. Tapi jelas man aranna fawqa ma indah minal khasyah bahwa munafik. Rawahul Bukhari. Waduh, repot nek Imam Bukhari. Lah nek misale rawine gak Bukhari ya paling hadis masalah kan. Oh ndak hadis sahih, ndak bisa dibuat pegangan kan. Nek rawahul Bukhari tuntas ya apa? Ya sesuai biasa kamu udah biasa. Kulo nu tak senengi bapak. Bapak nu uripe biasa. Mun nek isuk ngaten iki biasane bapak mlaku-mlaku. Mlaku-mlaku ya kadang ketunan kadang mboten mlaku-mlaku. Nek takoki tiyang iki badhe nemu ndi ngentekno dhuwit. Bingung aku ning donya di dhuwit. Ya senengane ngentekno dhuwit kan jajan. Ya ora mesti dienggo. Terus kadang jajan ning warung bayar mbek 100.000. Zaman bapak sono dik 100.000. Iki dhuwit kok akeh entek mbok 10. Ora iki dhuwitku paling cilik. Bapak senengane guyon. Ya dulu ya saya eskal kenapa gitu, saya ngerti. Bapak ingin mentertawakan dunia, dunia itu lucu, itu lucu-lucunan, dunia wala ibu apa, wala ibu ya. Ya kan laku-laku terus nilai konco-koncone kadang 3 kilo 4 kilo ya selang laku. Nggak neng dalan ketemu angkot terus numpak angkot, ya sih santai. Kadang yang ngasih mobil, soalnya bapak kalah. Mana nurun teng kula-kula ngebis di biasa gue mobil ini, bapak ini terus kagungan mobil sebenarnya kadang. Mlaku-mlaku sampe angkot, kadang supire jenenge rotor kena bapak. Dadi temu di rasi to, mun kula terno. Seguyan. Enak dadi supir. Ora enak iki. Enak dadi kiai bantah-bantahan lucu ora karo. Sowan. Sing kula kenang bapakku cerita debate wong melarat wong sugih niku paling tak kenang. Wong melarat iku nak poso kan tetep macul, kadang macul buruh wong. Kan repot wis macul isih buruh wong. Protesnya wong sugih. Enak jenengan wong sugih. Poso turu ning omah ndelok TV. Kulo niku wong melarat. Dadi nek poso iku berat. Wis poso ijek macul buruh wong. Umume wong melarat kan cara berpikir begitu. Kowe ora usah tak warai kan nglakoni. Dadi maksudnya ora usah tak warai. Dhewe sing sugih enak. Lho enak jenengan. Kulo niku wong sugih. Ditangi turu ngopi, sarapan pecel, mengke awan sithik rames, mengke sore nyate. Dadi sing kula tinggal mangan niku kathah. Nek jenengan kan biasa ra mangan. Lagi wong melarat iku sadar kan wong melarat itu kan gak tahu berpikir cara wong sugih. Dadi ngenteni diwarai cara berpikir wong sugih ngene. Akhire sing melarat ikrar, oh nggih sami-sami berat. Wong sugih poso berat. Karena banyak yang ditinggal. Ya mau esok ngopi misalnya, pecel awan sithik ramah. Engko awan gudeg, engko pomene wong Surabaya nan kan seneng jenenge makan-makan acara. Jebule ini semuanya ditinggalkan. Nah, jenengan kan pun biasa ninggal ngoten sedanten. Wong jenengan tiyang melarat. Akhirnya oh nggih sami-sami repot. Niku kancane bapak. Bapak untuk kanca sugih Surabaya. Nah bapak nak itikaf di masjid Ampel ngajak wong melarat. Nah dua orang ini debat ditunggoni bapak. Jadi kayu bos batik. Zaman iku numpak BMW. Wah iku nangger iku. Angger tanggal 21 ngajak itikaf bapak. Marani bapak nggo BMW. Tok naruhan. Monggo iki itikaf. Iku itikaf ning masjid Tuban iku lagi 2 jam. Monggo iki medal golek sate. Dadi jedane iku nyate. Engko itikaf meneh. Monggo iki itikaf. Mangga bareng jam medal malih golek ketan. Ngono terus. Sing melarat yo melok. Dadi mau itikaf bawa BMW amen jeda. Wiritane tiap sak jam jeda. Sing melarat urung-urung kok leren. Wis ta. Ora ora rasane terus. Akhirnya bareng sing sugih do metu sing melarat. Derek-derek. Kalau gak ada rencana, nanti kalau nangger umurnya mau tambah mau rencana punya itikaf seperti itu. Nah, apa daftar monggo nanti itu. Itikaf tidak, no? Itikaf saya go BMW no, sanggup. Ini jadi misalnya 21 yang masjid Tuban, kok 23 yang masjid Demak, pokoknya boleh masjid wali-wali. Nah, sing melarat iki karepe langsung full, maksudnya itikaf full. Sing suka tiap sak jam yo jeda. Kiai ini seneng jeda santai wae. Wong cara kiai mau itikaf ning masjid ibadah, nyenengno bakul yo. Kiai kan ilmune akeh, jadi bapak tenang ae. Lah aku wis kiai ning dhewe ibadah tenang ae. Santai ae. Ya karena tadi sebetulnya berpenampilan soleh kalau benar-benar gak soleh itu masalah. Man aron nasa faqama inda minal khasyah fahuwa munafik. Jadi orang yang mempertontonkan, memperlihatkan ke orang lain seakan-akan dia punya kelas khasyah, punya kelas takwa yang luar biasa, padahal dia takwanya biasa-biasa saja, iku fahuwa. Lah niku ada iki Jawa udah biasa wae. Ane sarah kula Mbah Mun wong alim-alim wae poso ya biasa. Enggak terus over ibadah ya biasa. Sing luar biasa itu amal mereka. Tapi ya penampilannya napa? Biasa. Sarah kula wong saleh-saleh ora terus sithik-sithik istighfar ya biasa. Bukan berarti mereka ada istighfar, karena takut memperlihatkan kesalehan di luar kapasitasnya. Keman aron nasa faqama indah minal khasyah fahuwa munafik. Makanya sarah kula wong saleh-saleh wong alim-alim uripe ya biasa. Sarah kula ora bangun ketemu bapak ikut cukup-cukup. Ketemu wong top-top ikut cukup-cukup. Kula bolak-balik ora wong alim-alim ketemu ikut cukup. Ya biasa. Ya karena tadi mereka adalah orang-orang yang menjaga keikhlasan. Warwiya annahu qol inna wa ta'ala wa ta'ala harrama. Iku ngaramno sapa wa ta'ala al-jannata ing swarga ala kulli mura'in ing atase saben-saben wong sing riya, sing mempertontonkan amal yang di atas apa kapasitasnya. Rawi ngriwayatake hadis sapa Abu Nu'aim. Terus terakhir sing masalah berat wal ijabulan wong muk bangga bira'yi lan pendapat dhewe kayak sekarang setiap orang hanya mengkagumi pendapat kubunya sendiri. Dipek menangi dhewe cara Jawa itu termasuk kerusakan itu. Ail istihsanu sing anggap apik muk bi aklihi kelan akali wong dhewe wa tadbiri lan oleh ngatur awake dhewe. Jadi kalau aturan yang dia bikin dianggap yang terbaik, mengkritik orang lain, wah aturannya harusnya enggak seperti ini. Nah, ketika aturan versi dia dianggap yang terbaik, itu jenenge ijab bir ra'yi dan itu marai dunya rusak. Wa tarufu lan ngrasa kumo luhur. Rif'ah maknane dhuwur, maknane ngrasa kumo luhur, ngrasa paling tinggi bidzalika kelawan aklihi wa tadbir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.